Apa ya? Cacarane. Iwang apa jadwale ngaji? Wong ora dino Senin ya. Ya, dijam ngaji ora kan dino ngaji ya. Los ning ngene los sampe sore. Kok nyari lho telu ae. Woi. Ora paling aku lali aku. Oh, los nganti sore. Aja ngono lho. Yanto, yanto, yanto. Wong liwat ning kene golek wong wedok dijaliki nomere. Oke. Tapi dengaran ya Caca Gimpi Kok ora ngaji? Apa lali? Woi, ora ngaji ya? Aku tahu. Lho, ki mau dino ngaji to? Heeh. Lali aku. Dino Senin. Lho, Selasa. Oh, alah. Piye iki? Balik. Balik. Yo. Atuh sik aku. Ya. Marah iki. Ini ki aku kena gistan juri ngene. Pas ndek tegane iki. Kok tahu. Ora umum. Teko ngaji ya. Woi. Dan teko. Santai ini kan mangok ora teko. Iki ari. Ari kok ora teko. Oi. Pas tekan ning kene. Wis lah wis suwe ramo. Aden sapa engko? Loh? Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza akhadallahu Musa walladzina unul kitaba ballatu yafrahuna bima atau ayyuh madu
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Parang lho, ngaji Quran bareng ya. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladhdallin disemoni Waladdallin. Mandek. Udan lil Mustaqim. Sadaqallahul azim. Balik ngaji ora nek umum. Memang Caca wis nganu ngajimu wis ngomong lek nganu. Biasa. Tadi nang kene ae. Seneng kono dhewe. Nang kene. Lah Cacamu jirene arepe rene Mas Ren. Kok ora nek nyatane? Padahal semayan kan lho, paling jek golek ya dhewe. Di desel rono jo. Kowe rono kuwi. Golek iki lho. Gereng-gereng. Lha kuwi cae. Wis tani nang kene kok sing cetok-cetok iki piye to? Golek iya. Ngop nang kono. Ini penake nyaku ya? Kira oke. Neng di to? Digolek. Ya minggir. Aku ya podho golek nganti meh magrib lho. Terus tak anteni nang kene ana kowe jual. Ini penake nyapa nih? Dele, ngomong-ngomongane kene ya. Karo ngenteni adan. Piye mang jerene wis ngejak anu beda. Enggak usah sarepe magrib. Omong-omongan saya. Kasih Iya, omong-omongan kene. omongan apa ya? Ini apa ya? Udang salah apa? Allah Akbar. Salat.